Halo Lord, balik mana negara channel media Tekno. Channel saya paling gokil, paling kocak, paling oke, paling jazz, paling top senusantara. Oh, iya. Nah niki ora ngapusi. Ora. Yo ngene. Lanjut bae ya langsung nek gone videone. Iki aku arep gawe channel tentang vlog. Yo cari angin lah model itu. Cari angin muter-muter nek gone Kecamatan Pati. Nah, yang ngerti to piye ceritane, piye awal kisahnya. Ya, saya sabar tunggu sik dilungkas aku arep mangkat. Tapi engko sik yo. Dilungkas, elengo dilungkas. Dilungkas, eleng. Susu. Masalahnya ke susu kurang. Sabar wae, kosong. Nah. Jadi ngene. Tingko aku ambil boloku. Arep cari angin. Nah, pengen ngerti boloku sapa? Pengen ngerti ya? Kepo aku ya mestinya kepo aku ngerti kepo. Nah, pengen ngerti sapa boloku tak undange sik dulu partnerku ya. Nah, sing pisanane ngono, sing inginane video vlog pertama sing tak jakneh iki wong. Nah, jenenge iku Rosyad. Ya, tak undang sik ya. Sat Rosyad. Oi. Akhir. Dir. Ketemu ya. Masuk. Nah, iki boloku sing jenenge Rosyad ya. Nah, ana neh siji bolo neh. Jenenge iki Rayhan. Nah, pengen ngerti wong sing kok piye? Nah, tak undange sik ya. Hei Rayhan, rene kowe. Nah. Rene kumpul sik. Ya piye? Kono sing ngejak video. Wah, ayo sak. Kono sing seger-seger dicek dhewean iki ceritane. Dicek dhewean. Betul. Biar. Nah, ngene wae lho. Wes go kumpul. Iki sing jenenge Rayhan, iki sing jenenge Rosyad, lan aku sing jenenge Hans. Nah, iki langsung wae. Oke, siap ora? Gawe konten angin-angin, luru angin. Luru angin sing seger-seger sekirane ya. Biasane sorangan saiki luru angin. Waduh wae. Iya. Aja sik sabar. Lah langsung wae ya. Oke, pengen ngerti? Langsung wae ya. Jajal muter-muteri ate kota ya. Yes. Apa engko nek pamane ketemu sing seger-seger langsung mantik sik. Japri. Apa ngene sama ada kuwi? Iki lho, aku gak. Gak. Aku wae lah. Nah, ya wes daripada ribut kayak kene, mending langsung wae ngene videone. Live ya. Aja lali sadurunge lanjut video, aja lali klik tombol Subscribe. Nah, subscribe, like, comment, and share. Nah, jelalekno iku lur. Ya penting iku masalah nggo perkembangan channel media Tekno iki mau. Betul gak? Betul. Like sing ngene lho, Bro. Aja sing ngene gak apik iki. Nah. Betul kuwi, Bro, boy. Nah, guys, langsung wae, guys. Pengen ngerti ya? Nah, langsung wae. Aja, Mbak. Nek nonton video coba skip-skip barang ya. Nah, kalau njaluk tulung ya, share videone ngasih 1000 subscriber ya. Njaluk tulung nek pamane wis 1000 subscriber lan wis menuhi persyaratan engko ana giveaway karo kene ya. Sama media Tekno. Nanti no giveaway ne pokoke ngasih 1000 subscriber lan wis 4000 jam tayang tentunya 4000 jam tayang, betul gak? Betul. Nah, wes ya, ngono bae. Nah, langsung bae lanjut dengan video nih. Nah, oke.
jelas. Kalau lampu depan, kan masa depan itu lebih karena dari masa lalu. Oke Lord, ini mas mulai OTW, ini mas harus tekan alun-alun. Nah, dengan nanti ya kisah selanjutnya dia lanjut nah, itu Lord, harus tekan alun-alun tuh, alun-alun tadi. Nggone simpang sek ngurus sing seger-seger hari ini ya. Ya. Oke. Bisa persiapan sek nggo mampir nggone alun-alun. Nah, iki wes cara alun-alun iki. Tapi posisinya peteng ya backlight. Oke. Oke wes, siap. Siap. Oke, langsung wae ya jalan-jalan muter-muteri alun-alun. Siap, Pak. Nah, oke. Langsung wae ya. Siap ya. Pasti gede alun-alun pasti iki. Tapi ya. Bisa. Tapi pemandangannya wis sore. Nah, ini pati pemandangan gede alun-alun. Enak. Nah, kenapa? Fotonya apa? Di, masalah. Hei, Bu. Ayo. Ayo, saya bareng-bareng ayo. Tadi ada cewek lewat sini. Baju putih, baju hitam. Fotonya ada nggak? Saya ya. Kan saya dari jauh dari Yogyakarta mau ke sini itu hari ke saya. Ya itu saya sudah dari jauh itu tak saya berhenti di sini. Itulah salam perempuan. Emang Kota Pati ini ramai ya, Pak? Ya. Kalau di Jakarta itu sudah sepi, apalagi di Malioboro. Itu kan dilarang pemerintah untuk jaga-jaga. Sudah tahu sih, ini sekolah apa? Sekolah. Kelas berapa? Kelas 11. Halaman 1 pagi.
Sudah ujian. Biasanya aku kemana-mana? Baik, sekolah ITS di Jakarta. Tapi saya di sini Kurapati. Saya di sini. Tapi alamat Blitar. Tahu nggak? Itu saya belum pasti ujian. Ujiannya tahu nggak ujian apa? Ujian milik kamu. Kelingan nalikane aku ketemu ro kowe. Loh, kalau lu tekan di mau lagi ngene. Kalau sapa kok tinggal aku? Ora tahu. Wah, ini dia ya. Bolok ini. Ayo, golek cewek ra aja aku lah. Banyak data ora japri. Japri. Bisa saya kenalan sih. Oleh enggak? Kalau cewek itu. Yo. Nanora, jendura. Gitu. Hah? Nanora. Hah? Japri ya, Pak. Iya, mantap ya. Halo, Mbak. Namanya siapa? Kita. Oh. Yang ini? Oh. Nah, ini masih sekolah? Iya. Oh, masih sekolah. Yang ini juga? Apa kok ini? Enggak sih kok ini. Kamu cewek ya? Kamu kan cowok. Lagi gue aku. Nah, oke. Wes ah, aku dulu mau. Iya, lali, bener lali ya Allah. Mobil kenal aja. Siapa, Mbak? Vita. Hah? Vita. Hah? Vita. Vita? Oh iya. Kalau mbaknya? Nadia? Vita. Nadia? Aku jenenge Oset. Ya. Nah. Oke. Sorry bro, aja tukaran sik. Poso iki nek yo sabar. Poso paling akut apa to, Bang? Hah? Wis, Cepet. social distancing. Lan nafsune. Tolong Apa? poso paling akut tempat mbak-mbak. Iya. Tapi ngebucin tau nak. Oke. Ya wes, ngene bae, langsung bae. Kita bisa enggak baik. Benar. Mbak, mau selfie? Mau selfie enggak apa-apa? Enggak apa-apa. Jangan lupa follow It's Kita. Kita. Dan jangan lupa follow @radio_satria. Nah, oke lor. Sekian iki mau ngevlog-e. Ngevlog pengen loro angin, malah ketemu nek karo cewek ning gone alun-alun ya. Rezeki ya. Kamu salam corona. Ya. Ngene iki wae sekian vlog sing kali iki, vlog sing keloro. Nah, niatnya pengen muter-muter malah ketemu karo cewek digombali karo boloku iki mau. Sing jenenge Rosat. Salam virus corona. Jauhi virus corona, dekat pada yang serius. Nah, betul itu. Nah, jangan lupa ya follow Instagram aku juga, namanya Valedehan ITS dan Rayhanre_48. Rosat, Sabila Rosat kosong. nah, oke, sekian itu tadi. Ku mau ya lur. Nah, jelali saksikno neh video vlog sing selanjutnya. Pokoknya iki sing berkah Ramadan. Berkah bulan Ramadan bulan suci iki mau langsung mengeksplor Kecamatan Pati lan Kabupaten Pati. Yo, jelalekno iku mau. Nah, jelali subscribe neh ya lur. Penting iku subscribe. Dukung channel kene jenisnya berkembang maneh. Masuk ora? Masuk. Nah, ya wes sekian sing video vlog karo kene-kene jelalekno 3 semprol iki mau ya, 3 semprol dino iki mau. Nah, sekian dari saya Hans atau yang biasa dipanggil Valedehan. Saya Ryan Ali. Sabila Rosat. Nah, oke. Sekian dan terima kasih kanggo para sedulur Pati lan
sekitar sak Nusantara. Ya, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menunaikan ibadah puasa.